Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para alim ulama yang kita senantiasa ikuti fatwa-fatwanya, yang kami hormati dan kami muliakan, Romo Kiai Haji Abdul Rahman dari Kudus yang kita nanti-nantikan mau'idhoh hasanahnya. Yang kami hormati Romo Kiai Haji Mas'udi. Yang kami hormati Romo Kiai Haji Abdul Haris. Yang kami hormati Romo Kiai Haji Hasyim Khalil. Yang kami hormati Romo Kiai Haji Salman Khalil. Yang kami hormati Romo Kiai Muhlasin. Yang kami hormati Romo Kiai Haji Nur Hamim dan para Romo Kiai Haji lainnya yang tidak dapat saya sebut satu persatu. Yang kami hormati Kepala Desa Colo beserta jajarannya. Yang kami hormati Bapak Ketua BPD beserta anggotanya. Yang kami hormati Ketua RT, RW serta pemangku wilayah Desa Colo. Yang kami hormati Ketua Ranting Tanfiziah NU Colo. Yang kami hormati Grup Qasidah Modern New El Safa dari Jepara. Yang kami hormati kepada seluruh panitia penyelenggara pengajian akbar dalam halal bihalal keluarga besar Ireng Community. Yang kami hormati dan kami sayangi anak yatim piatu. Dan yang kami hormati para hadirin hadirat yang berbahagia. Puji syukur mari kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya kepada kita semua sehingga pada kesempatan yang bahagia ini kita masih diberikan nikmat sehat, nikmat rezeki sehingga kita masih dipertemukan di dalam acara pengajian akbar dalam rangka halal bihalal keluarga besar Ireng Community dalam keadaan sehat walafiat tanpa ada halangan suatu apapun. Tak lupa salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita tunggu syafaatnya kelak di yaumul kiamah nanti. Amin ya rabbal alamin. Saya di sini sebagai pembawa acara akan membacakan susunan acara pada malam yang bahagia ini. Acara yang pertama pembukaan. Acara yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran dan sholawat Nabi. Acara yang ketiga tahlil dan doa. Acara yang keempat sambutan-sambutan. Acara yang kelima santunan anak yatim piatu. Acara yang keenam mau'idhatul hasanah dilanjutkan doa penutup. Pertama-tama marilah kita buka acara akbar dalam rangka halal bihalal keluarga besar Ireng Community ini dengan bacaan ummul kitab suratul Fatihah. Semoga acara pada malam ini berjalan dengan lancar, tidak ada halangan suatu apapun. Bi barakatil Fatihah. Terima kasih. Menginjak acara selanjutnya yakni pembacaan ayat suci Al-Quran dilanjutkan bacaan sholawat Nabi yang akan dilantunkan oleh adik Muhammad Zaki Fauzan Mubarak. Kepadanya waktu dan tempat kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma وَمَنْ يُغَلِّبُ
Wallahu yuhibbus sabirin. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya diucapkan terima kasih. Acara yang ketiga yakni tahlil dan doa yang akan dipimpin oleh beliau Romo Kiai Mukhlasin. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa sofiya wajhi wa dhurriyyati wasallam. Summa jami'i wa anjil fasalina wal auliya wa syuhada salihin wal malaikatul qurbin. Sun sultan wal syamil qadir jilani wa imad al bahr radhiyallahu anhu subhanahu wa ta'ala sanbadi. Summa in hadrati auli isi wajh husni hadrati bahsayyid marsyid basinan murya wa alihi wa sofiya wajhi wa dhurriyyati wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa jami'al hubrum sirmat min masyarqal ardi maghribiha bahri wa bahri husan abani muhaddin jaddina jaddina wa syamsahina wa sayyidin wa jirun wa sahibin alladziina sabaquna bil iman. Sunni hadrati ahli hubrum hadir fi adab masjid sigfar Allahu lam dirubahu masarujubahum wa taqabbalallahu a'malhum wa ja'alil jannata maswahum lahumul fadhiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri wasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا ونبيون من قبلي لا إله إلا الله أفضل ذكري فأعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين غفر الله لنا ولهم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umaydah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Allahumma salli 'ala Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa daqudilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una 'indaka 'ala darajat wa tubalighuna ahsana ghayat min jami'il khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna min ladunka imama. Rabbi ij'alna min qimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma taqabbal wa sallim ma qara'nahu wa ma halalnahu wa ma sabahnahu wa ma astaghfarnahu wa ma sallaynahu ala sayyidina Muhammadin hadiyatan wasilah rahmatan nazilah wa barakatan samilah ladina habibina syafi'ina Muhammadin wa ila jami'i ihwani wal muslimin wal awliya wa syuhada wa salihin wal malaikat wa rabbin sabi sultan wa qadri jilani wa imad al-arbah radiyallahu wa sallam wa Muhammadin wa sallam summa in hadrati ala iti siwi jauh khusin hadrati sayyid ma'ala sayyid basirna murya wa alihi wa sahbihi wa jwajihi wa dhurriyati asal kurab Rabbani ja'al kubrahum rawdatam riyadil jinan wa la ta'ta kubrahum khufratun hadiniran ya ayyadhan nafsul mutma'innah irji'in la rabbi rawdatam rawdiyah fadukhli fi ibadi wadukhli jannati inna allaha malaikatu salluna ala nabi ya ayyuhal ladhina aman sallu alaihi wa sallam taslima ya rabbi bil masafa balikuma qasidana wa gfir lana mamadha ya wasi'al karamin Rabbana adina fitunni hasanah wa fil ahirati hasanah wa kina ala binar Wassallallahu ala Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin suril fadhiha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menempati acara yang keempat, yakni sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama, sambutan dari perwakilan panitia yang akan disampaikan oleh beliau, Bapak Gunawan. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil adzim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Tumateng ngarsanipun para alim, para ulama, para rama-rama kiai, sesepuh, dalah sahabat sesepuh ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, utaminipun wabil khusus ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken al mukarrom panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdul Rahman saking Kudus ingkang kita tenggo-tenggo mongido hasanahipun, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken
tumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Mas Uti, Romo Kiai Haji Abdul Haris, Romo Kiai Haji Hasyim Khalil. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, tumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Salman Khalil, Bapak Kiai Mukhlasin, Bapak Kiai Haji Nur Hamid LC. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, tumateng Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, segenap Ketua BPD Desa Colo saha anggotanipun. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW Sedesa Colo. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, Ketua Ranting Nahdlatul Ulama Desa Colo saha saking jajaran Suriah Tanfidiyah lan ugi saking sedaya badan otonomipun. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, saking jajaran dari tim keamanan TNI Polri, saking Babinsa Babin Kamtibmas Desa Colo, lan ugi saking rekan-rekan anggota Banser Desa Colo. Engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken, saking grup Kosidah El Safa saking Jeporo. Engkang kula hormati, engkang kula sayangi, poro lari-lari yatim piatu. Lan engkang kula hormati, engkang kula mulyakaken sedaya poro bapak, poro ibu, poro rawuh, segenap tamu undangan. Lan engkang kula hormati dan yang saya banggakan, segenap panitia saking Ikatan Remaja Ngemlak engkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun. Kepareng matur sepindah, semoga kita tansah manjataken ros puji saha syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala engkang sampun maringi taufik hidayah saha inahipun dumateng kita sedaya, sehingga ngantos wonten ing dalu punika kita taksih pun pinanggihaken kanthi keadaan sehat wal afiat, sehingga kita saged taksih saged bermuajahah bermujalasah wonten ing menika majelis. Mugi-mugi tindak lampah kita sedaya milai saking dalem dumugi wonten ing menika majelis niat tholabul ilmi, niat ingkang sae, niat ngaos. Mugi-mugi tansah dipun ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat masalam mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi atur Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saestu mugi-mugi kanthi kita kersa ngatah-ngatahaken masalatipun. Mugi-mugi kita sumrambah dumateng sedaya keluarga kita kacathet dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang berhak nampi syafaatul udhma wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya para rawuh, segenap tamu undangan ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, salajengipun wonten mriki kula minangkani pamundhut atur wakil saking sedaya panitia, saking sedaya rekan-rekan Ikatan Remaja Ngemlak. Sepindah saking sedaya panitia ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum, sugeng rawuh, sugeng pinaraan. Saestu mugi-mugi tindak lampah kita sedaya niat ingkang sae, niat ngaos, niat tholabul ilmi milai saking dalem ngantos wonten ing menika majelis. Mugi-mugi kacatet dados amalan solihan
mutakabbalan amin ya rabbal alamin. Salajengipun saking sedaya panitia ngaturaken agunging panuwun matur suwun sanget dumateng sedaya para bapak, para ibu, dumateng sedaya para rawuh lan sedaya masyarakat ingkang sampun mambiyantu arupi moral, material, tenaga, pikiran, ide maupun gagasanipun demi terselenggaranipun acara wonten ing dalu punika. Lan ugi saking sedaya panitia ngaturaken agunging panuwun matur suwun sanget dumateng para rama-rama yai, para tokoh masyarakat, pemangku wilayah lan saking pihak-pihak punapa kemawon ingkang sampun maringi doa restu iti pangestu dumateng sedaya panitia sehingga acara pengawasan wonten ing dalu punika saged berlangsung kanthi lancar. Lan ugi saking sedaya panitia ngaturaken agunging panuwun matur suwun sanget dumateng sedaya para donatur, para dermawan, para pendukung, ugi para sponsor-sponsor ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun demi suksesipun, lancaripun acara pengaosan dalam rangka halal bihalal wonten ing dalu punika. Saking sedaya panitia boten saged bales punapa-punapa ingkang dados amal sae para bapak para rawuh sedaya. Mugi-mugi amal para bapak para rawuh sedaya mugi-mugi kacatet dados amalan solehan lan mugi-mugi dipun wales dening Allah Subhanahu wa taala kanthi piwales ingkang berlipat ganda. Lan ugi saking sedaya panitia namung saged derek ndedongaaken, derek mujiaken kanthi iringan doa jazakumullahu ahsanal jaza, jazakumullahu khairan katsira, amin ya rabbal alamin. Lan ugi apresiasi setinggi-tingginya kula aturaken dumateng sedaya panitia, sedaya rekan-rekan pemuda Ikatan Remaja Ngemplak ingkang sampun berusaha semaksimal mungkin, bekerja keras lan kanthi doa restu soho iti pangestu sedaya para bapak para rawuh sedaya. Mugi-mugi sedaya panitia saking Ikatan Remaja Ngemplak mugi tetep kompak, tetep solid lan mugi-mugi saged berkarya wonten ing taun-taun ingkang badhe dateng. Jangkep selajengipun saking sedaya panitia nyuwun agunging pangapunten. Pramila saking sedaya panitia sampun berusaha semaksimal mungkin, bekerja keras demi menyelenggarakan acara wonten ing dalu punika. Ananging saking sedaya panitia menika ugi manungsa limrah, mesti kathah khilaf, kathah kelepatan, kathah kesalahanipun. Pramila saking sedaya panitia nyuwun agunging pangapunten mbok bilih anggenipun menyelenggarakan acara wonten ing dalu punika kirang kersepaken wonten ing manah para bapak para rawuh sedaya lan khilaf saking segi punapa kemawon saking atur pahormatan saking papan pinaraan, khilaf saking segi punapa kemawon saderengipun saklebetipun lan sak sampunipun saking sedaya panitia lewat kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan saking kula pribadi mbok pilih wonten kelintah-kelintu anggen kula matur sajak kirang sopan santunipun dumateng sedaya para bapak para rawuh sedaya. Secara pribadi kula ugi nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ing wusana saking kula cekap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya diucapkan terima kasih. Sambutan yang kedua dari Ketua Tanfiziah NU Ranting Colo, Bapak Amnan Hakim,
Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahi al-'aliyyil 'adzim. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal 'aidin al-faizin al-maqbulin wal maghfurin. Wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin. Amin amma ba'd. Fadilatul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para romo kiai, utaminipun dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdul Rahman saking Kudus ingkang kita tenggo rawuh saha mauidhoh hasanahipun. Dumateng panjenipun para Bapak Kiai, taminipun Bapak Kiai Mohlasin, Bapak Fadhur Rahman dan para romo sayin sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun ingkang kula hormati kula mulyakaken. Dumateng para sesepuh binisepuh, sesepuh dusun, ugi saking tokoh masyarakat, utaminipun saking RW kalih ingkang kula hormati kula mulyakaken. Dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, pengurus RW, RT, wonten ing Dusun Colo, sedayanipun ingkang kula hormati, kula mulyakaken. Ugi dumateng sedaya anggota, pengurus saha anggota, ireng community. Ireng community niki Ikatan Remaja Ngemplak Colo Muria niki lho tiange. Aten nggih. Ireng community. Ikatan Remaja Ngemplak Colo Muria. Nah, menika ingkang kula hormati saha kawula mulyakaken. Ugi dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Ta'ala, ingkang kula hormati kula mulyakaken boten kesupen dumateng wonten ngarsanipun grup New El Saf Musik El Safa istimewa nggih ingkang kula hormati kula mulyakaken. Sepindah syukur alhamdulillah wonten ing dalu menika kita sedaya saged pinanggih wonten ing majelis ingkang mulia menika
kanthi kawontenan ingkang sae mboten wonten kekirangan setunggal menapa, kanthi kawontenan ingkang sehat wal afiah sehingga senaoso adem silir-silir kita taksih semangat nggih nderekaken midhangetaken saha hadir wonten ing menika majelis. Mugi-mugi rawuh kita menika saestu menambah kesaenan keberkahan kita sami utaminipun wonten ing momen halal bihalal dalu menika. Mugi Allah Ta'ala paring ridho dateng kita sami, sak keluarga kita, lan ugi masyarakat desa Colo. Amin Allahumma amin. Salawat, salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi atur Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita sedaya tansah kalebet tiang-tiang ingkang saestu mahabbah cinta remen dhateng panjenenganipun kanthi bukti kita ngathah-ngathahaken mau shalawatipun lan ugi kanthi bukti kita semampu kita nderekaken lampah-lampahan saking beliau. Amin Allahumma amin. Para rawuh sami atas nami pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Colo, sepisan ngaturaken matur suwun dumateng panitia ingkang sampun memberikan kesempatan kawula saged mewakili matur wonten ing ngarsa panjenengan sami. Ingkang sepindah kawula ngaturaken nyuwun agunging pangapunten atas nami pengurus saking jajaran tanfidiyah suriah lan ugi lembaga-lembaga wonten ing Jamiah Nahdlatul Ulama wonten ing Desa Colong niko. Wonten kekiranganipun kawula sak rencang-rencang kawula anggen kawula mengemban amanah nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Sawangsulipun mbok menawi panjenengan sami gadah kelepatan ugi sampun kita ikhlasaken kita paringi pangapunten. Walhasil halal bihalal wonten dalu menika kita sampun sami memaafkan. Ngoten Pak Bu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi kita saling memaafkan sampun kosong-kosong. Menawi sampun kosong-kosong rahmatipun Allah mugi-mugi dipun turunake, dipun andhapake dhateng kita sami. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sami ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken atas nami pengurus ugi kawula matur suwun sanget wonten kesempatan dalu menika kepareng matur dhateng para rawuh sami husipun warga Desa Colo ingkang sampun saestu ageng sanget kepedulian saha partisipasipun dhateng Jamiah Nahdlatul Ulama ingkang beberapa tahun menika saestu sangat kita raosaken nggih hadirnya Jamiah Nahdlatul Ulama wonten ing taun dari tahun ke tahun dateng kita sami wonten ing umat wonten ing warga wonten ing masyarakat menika kanthi dukungan saha bantuan sedayanipun saking para warga Desa Colo menika alhamdulillah nggih Jamiah Nahdlatul Ulama semakin husipun wonten Colo menika semakin maju lan berkembang. Nyun doa pangestunipun mawon, mugi-mugi sak terasipun ugi tansah
kita sami saged nyengguyung ngantos sak teras-terasipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh sami ingkang kula hormati kula mulyakaken, di samping halal bihalal dalu menika ugi kita saged silaturahim ingkang Pak insyaallah kanthi silaturahim tali ikatan anggen kita sesami seserawungan menika sangsaya tambah sae, sangsaya tambah raket, sehingga wonten ing momen-momen wekdal-wekdal kados mekaten menika ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sesami kita sami menika saged terjalin kanthi saestu lan menika saged menguatkan jalinan ukhuwah Islamiyah wonten ing dusun Jolo tercinta menika. Mugi-mugi kanthi kebersamaan lan ukhuwah Islamiyah ingkang terbangun wonten ing desa Jolo menika, desa Jolo semakin maju berkembang lan ugi sejahtera lan ugi ingkang penting saged makmur lan pinaringan aman, pinaringan ridho soho rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sami hadirin wal hadirat, kintenipun menika ingkang saged kawula aturaken wonten ing dalu menika kathah hilaf kelepatan saking hal menapa kemawon, utaminipun anggen kawula maringi sambutan dalu menika menawi wonten kirang pasipun anggen kawula matur nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ing ngusana kawula cekapi semanten, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau diucapkan terima kasih. Menempati acara yang kelima yakni santunan anak yatim piatu dan akan diisi oleh grup qasidah modern New El Safa dari Jepara. Kepada Adik Muhammad Rifai Putra Ibu Sulami RT 1 RW 2 dan Adik Nadira Ayuninda Farzana Putri Bapak Haryanto RT 3 RW 2. Diharap maju ke depan panggung. Kepada Bapak Ketua Panitia, Bapak Catur Pranoto diharap maju ke depan untuk menyerahkan santunan. Hidup yang
Allahumma salli ala Muhammad.